Geter pateteran swasana jagat raya. Gegering kahanan labet pakartine manungsa kang kumingsun. Ngendel-ndelke rumangsa menangan nganti ngiwake rasa kamanungsan. Kamangka kamangka para pinter wis nate ngendika ing ngarsa sung tuladha ing madya mangun karsa tut wuri handayani. Nanging tetembungan mau ing jaman saiki muspra tanpa guna ibarat sinapu dening lebu. Anane mung tembung ing ngarsa ngumbar swara, ing madya numpuk bondo tut wuri padha ngrogoti. Kekudung walulang macan, sikut-sikutan jegal-jegalan, sing kuat nindes kang sekarat, sing kudune dadi patuladan ngalor ngidul adol guneman. Gara-gara pedhot peteng ngalimputi negara Ngamarta. Kawula cilik dirampok bandane, dibegal nyawane, ditindes nasibe. Aduh, mati aku. Hei, Malik. Hei. Oh. Aduh, aduh mati aku. Ah! Aduh, mati aku. Ah! Hei! Wah. Aduh, aduh. Aduh, aduh mati aku. Aku arep kok kapake. Mingkemo cangkemmu kowe. Kowe kuwi mung wong melarat. Becik padha manuta aku. Tak wenehi dhuwit, tak cukupi apa sing dadi kebutuhanmu. Watone kowe gelem berontak marang negaramu negara Ngamarta. Yo, kowe berontak ana negara Ngamarta. Padha nganakno unjuk rasa. Kang cekak cukupe Punta Dewa ratumu dikon leren nggone dadi ratu ana negara Ngamarta. Yen kowe nganti wani berontak ana negaramu, bakal tak mulyake sing dadi uripmu. Ora sudi. Aku ora bakal sudi nuruti apa sing dadi perintahmu. Aku ya ora bakal sudi. Senadyan aku wong melarat, ning aku ora wani nerak pernatan. Prabu Puntadewa kae ratuku sing banget tak tresnani. Mokal bisa dadi ratu yen ora ditresnani karo para kawulane. Bangsat kakek bebangal kowe. Lakon mati dina iki. Oh! Loh. Ah! Loh. Ingkang sinambi batas Oh! witi kawula jani Ah! Eh! Eh! Ah! Sinambi Ah! batas Eh! witi Oh! kawula jani Oh! Loh. Ingkang sinambi Loh. batas Lho. Wah, wah, iya. Wah, iya. Wah. Ah, wah, iya. Ah, wah, iya. Wah, iya. Kelaka. Weladalah tublas tublas tublas. Iki aku Patih Rekyana Harya Sengkuni. Mburi saka Plasa Jenar Patih Negara Ngastina, jenengku Patih Sengkuni, patih sak donya sing paling jujur dhewe. Preman-preman bayaran sing takon gawe rusuh ana negara Ngamarta, tinemune jebul gagar wigar tanpa karya. Konangan karo anak-anak Pandhawa. Ya ta ya. Sengkuni ora bakal kurang akal anggone bakal golek cara murih ringkihe para Pandhawa. Pandhawa yen dikok cara kasar sajake ora bisa. Tegese kudu nganggo cara sing alus. Sengkuni bakal ngerangkul wong-wong sing dipercaya karo para Pandhawa. Tak baleni, Sengkuni bakal ngerangkul karo wong-wong sing dipercaya karo para Pandhawa. Wingit pasemone wibawa kekuwunge ngedap-edapi kang dadi cahyane. Hanenggih punika ta pamonge tanah Jawa Sang Semar Badranaya. Sang Semar mung bisa angelus dada hangunjal huswa. Dupi mirsani kahanan aning jagat raya. Kadah kang samya cacat cinacat rebut bener adu otot. Satemah dadi sandungan ing reh gegayuhan. Nanging Sang Semar wis datan samar marang mobah musi ing kahanan. Hamung mesem ningali gelaring kawontenan. Dekating batin Sang Semar arsa ambangun desa. Ora mung bangun desane secara lahir, nanging uga bangun jiwane, bangun batine wong sak Karang Kadempel. Niate Sang Semar nggenya badhe hambangun desa, gawe geger nganti sumundul ing akasa. Satemah tetungguling para dewa nenggih Bathara Guru, utusan kelawan Bathara Indra lan Bathara Brahma kinen hamrepeki Niate Sang Pamong Tanah Jawa. Dewa-dewa sugata marang sureng preng mukan arung arung ngendan wing kawiyat narada ngepalani narada ngepalani. Semareka den prayitna semurire heka ambalik tetiyani kandayani ong trisanya Purnama sasi gilar gilar semedi ning tengahing latar melang ana lintang Bima Sakti. Mbegegek ugek ugek sadulita hemel-hemel lae lae layak layak prendake padha ganter jagone padha tarung yen ora kleru sing dadi panyawangku iki kaya Bathara Indra lan Bathara Brahma kang sowan ana sudungku Karang Kadempel kene. Nun inggih Kyai. Kyai Semar Badranaya kula pun Indra ingkang ngabiyantara sowan. Kula pun Brahma ingkang sowan Kyai. Musik kok kadingaren kowe para dewa gelem saba omahku sing mung ana dusun. Mo kaliyan kowe kabeh ora ana perlu. Kyai, kula namung dipun utus kaliyan Rama Pukulun, Rama Pukulun Bathara Guru. Ah, dadi kowe sing mrentah supaya rene iki guru lakar kados mekaten. Lah banjur perlune apa mekaten Kyai? Sakmangke kayangan Suralaya nembe geger. Kayangan Suralaya ketaman goro-goro kagiri-giri mubal endute si Blegedobo ngakak tutuke kumitir petite Sang Hyang Nagaraja akarya bingung bilunglungan para hapsara miwah hapsari. Sareng dipun teliti kanthi permati kayangan Suralaya saged geger. Tinemunipun punjering geger dumunung wonten papan Karang Kadempel mriki Kyai. Awit paduka Kyai Semar Badranaya kagungan niat badhe hambangun desa. Kula pun Indra lan Brahma dipun utus kaliyan Rama Pukulun Bathara Guru kinenak-yenaken kabar menika. Paduka Kyai Semar badhe ambangun desa kala wau punika kabar ingkang bener menapa kabar ingkang kabur Kyai? Kaget ori sanggap perangu ori nanggel kinempit kehempit dosa ngerep naning bawono ing a a a a a. Semar wis ngira, Semar wis ngira yen para dewa mesti bakal meratitesake perkara iki. Yah to yah, pancen tak dodo. Kuwi kabeh kabar sing bener, kalamun to aku bakal bangun desa. He Indra lan kuwi Brahma. Ya jagat Dewa Bathara, ya jagat Pangestungkara. Duh Sang Kyai, sejatinipun punapa maknanipun paduka Kyai kok ngantos kagungan niat badhe mbangun desa? Desa pundi ingkang paduka badhe bangun Kyai? Lan ngagem ragat saking pundi paduka Kyai Semar badhe mbangun desa kala wau? Nyuwun sewu Ki, nyuwun sewu. Punapa paduka Kyai Semar meri kalian panguwasa tunggal kayangan Suralaya ingkang dipun asta kalian Rama Pukulun Bathara Guru? Ah, Indra, kula wonten dawuh Kyai. Aja cethek sing dadi pamikirmu, Indra. Babar pisan atiku ora ana rasa meri senadyan to sak mrica binubut. Aku ora kepengin nglungguhi kayangane para dewa. Aku ora milik karo panguwasane bapakmu ya kuwi si Manikmaya. Lah lajeng paduka Kyai Semar badhe mbangun desa menika dasaripun menapa, wewatonipun menapa? Indra lan Brahma, kula wonten dawuh. Kula wonten dawuh Kyai, mangkene ya. Sing arep tak bangun kuwi dudu desa tata lair utawa desa sing magrong-magrong. Ning sejatine kabeh mau mung prasimbol. Yen mung bangun desa secara lahir, saiki desa ngendi-ngendi iki wis apik, saiki ngendi-ngendi desa kuwi wis becik. Sing tak karepke bangun desa kuwi Semar arep bangun jiwane para manungsa kang manggon ana desaku Karang Kadempel kene. Nata rasa lan bangun morale para kawula. Merga apa? Merga Semar ana jagat raya iki wis dikodratke dadi pamonge tanah Jawa. Wis sak trepe pamong kuwi momong karo kawulane. Benerke sing kleru, njejeke barang sing bengkong, ngelingke sing padha lali. Semar yen kon nyawang kahanan saiki, aku wis ora mentala Indra, Semar ora mentala Brahma. Apa maneh kemajuane jaman saiki wis ana barang sing gedene nggur sak gegem, sing gunane kanggo nyedhake wong sing adoh. Kuwi wae para manungsa ora bisa nggunakake barang mau kanthi bener lan becik. Malah ana jerone barang mau isine mung kanggo ngelek-elek lan nyacat padha padane umate pangeran. Kok gampang mendumuk salahe liyan? Ngopo kok ora gelem dandani kelakuane dhewe-dhewe? Kok ora gelem mawas diri, ora gelem mulat sarira angrasa wani? Indra, Brahma. Dadi niatku sing bakal mbangun desa iki ibarate wong lara, Semar sing bakal golek tombo. Waduh Kyai, pranyata luhur ingkang dados gegayuhan paduka Kyai. Indra nyuwun pangapunten awit saking kutunging raos cubluking pangertos. Ah, kowe ora kleru Indra. Merga kowe mung dapur utusan. Kowe mung dikongkon. Malah saiki tak jaluk anggone Semar duwe niat bangun desa iki, bantunen ya Indra, bantunen ya Brahma. Punapa ingkang kedah kula bantu Kyai? Punapa ingkang kedah kula bantu Kyai? Mangkene iki sajake aning madyapada wis akeh manungsa sing padha kelangan kiblating kautaman. Para pejabat ing negara racake wis padha lali karo dasare negara. Kamangka ya mung kanthi dasar negara kuwi mau, pejabate negara bisa nentremke negara kelawan para rakyate. Sentana Praja saiki wis ora mentingke kawulane, ning sing dipentingke mung kaperluan pribadi lan golongane. Satemah ngentengke marang sambat lan panjriting kawula cilik. Mula melu-melu wong ngelingke marang para menungsa kang padha lali karo kewajibane. Semar percaya. Semar percaya. Dewa duwe cara dhewe nggone bakal ngelingke marang titahe. Nanging tetepo nganggo cara kawicaksanan. Yen iki mengko kasembadan, tegese Semar ora rugi anggone duweni ancas bakal mbangun desa. Prawaca dawuh pangandika paduka wa Kyai, kaliyan Indra badhe nyuwun pamit badhe nindakaken jejibahan menika. Kula pun Brahma ugi nyuwun pamit duka Kyai. Duga duga ginawa, ati-ati aja nganti keri Indra lan Brahma. Petruk, Bagong padha mrene. Dewa-dewa sugata marang soreng prang ngudani arum harum ngendan wing awiyat narada ngepalani ing a a a a. Anakku sing tak tresnani Petruk, Petruk kantong bolong. Wonten dawuh Bapak nyeluk kula Petruk. Anakku Bagong, Dalem papah. Panganane gethuk nyeluke papah. Buayane sok kemutha kowe. Papah lagi di mana? Papah Daud. Leh. Petruk Bagong wonten dawuh, wonten dawuh. Kowe bocah loro tak timbali mergo ana kewajiban sing kudu mbok lakoni bocah loro. Kewajiban apa, Pak? Kewajiban apa, Pak? Dina iki kowe bocah loro budala ana negara Ngamarta. Sowana pepundhenmu para Pandhawa matura karo bendaramu yen arepe nyilih wujute jimat jamus Kalimasada. Weh, kok ndadak nyilih jamus Kalimasada kangge napa lho, Pak? Tak gawe syarat anggone bapakmu iki bakal bangun desa. Arep bangun apa, Pak? Bapakmu arep bangun desa, Bagong. Nggih nguntale renek arep bangun desa. Sapa? Papah kuwi lho. Wong nggo mangan sesuke mikir duwite kan endi arep bangun desa, bandane company apa piye? Bagong aja crigis kowe. Kowe bocah loro durung ngerti karepku. Mengko nek wis kelakon nyilih jamus Kalimasada kowe rak ngerti dhewe apa sing dadi niate bapakmu iki. Kok bakale dadak duwe niat bakale bangun desa. Beda sakniki niki, Pak. Iya. Kula kalih Bagong tok niki. Iya, kowe karo Bagong wae. Mas Gareng mboten dijak. Ah, ora usah dadak ngokeh-ngokehi biaya. Nggih, ngestaken dawuh Gong, budal-budal. Wis, aja kesuwen cah loro enggal budal. Lumarap marang Praja Ngamarta sowan para satriya, satriyane tanah Jawa. Ya kuwi bendaramu para Pandhawa. Nyuwun pamit Bapak, lebda ing karya Petruk lan kowe Bagong. Bisa teman gawe brangta. Tansah ngrerucit ati guyumu lan esamu ing mitra katon ngeglok tanduk aris ulat manis sepet madu anteng tajem tur prasaja sun kanthi mring tilam sari. Batopa. Duh, Kakang. Yaksa Goro rupa risedheng nalendra. Yaksa dalalaku kang malwalya ingkang ong gambira marang rangah ngisi siyung metu Prabawa Goro mawaklian ditya durbala harasa Latalah bojleng-bojleng iblis laknat padha jek-jekan. Kece-kece wali kece sadat setan wali kubra adhiku di adhiku sing tak tresnani Yayi Dahana Sari. Tak sawang-sawang kok kowe kaya wong bingung apa ana sing kok pikir? Wayah mangan kowe ora mangan, wayah turu kowe ya ora turu. Ragamu saya dina saya kuru, ragamu saya dina saya kuru. Jan-jane sing kok penggalih iki apa Dahana Sari? Mara gage, mara gage matura kelawan aku kakangmu Prabu Goro Dahana. Kakang, Kakang Goro Dahana. Piye Yayi Dahana Sari? Ing ripalungguhan iki adimu lagi nandhang kunjana papa, Kakang? Kunjana papa? Iya. Kunjana kuwi tegese edan, papa ki tegese lara. Lire lara kedanan utawa nandhang kasmaran. Pancen bener, Kakang. Wah, dalah. Lah banjur banjur bocah saka ngendi sing kuwawa manjing ana rasamu, Nduk? Wis ana 3 candra iki tegese 3 wulan. Aku kimpenan wong lanang sing baguse ora njamak. Bocah lanang mau dedeke ngringin sungsang pengawak Guwaya Teja. Ya mung bocah lanang kuwi mau sing tansah ngridu jroning rasaku, Kakang. Nanging emane kabeh mau ana sajroning pangimpen. Upama ketemu langsung ndahne ya mendah bungahku, Kang, mendah bungahku. Kok ya mung lewat ngimpi. Upama ketemu langsung ya wis tak ambungi ngiwa nengen. Osik to kosik, kowe iki dadi cah wedok mbok rada jual mahal ngono lho. Cah wedok kok memeti ae kowe iki. Wong durung ketemu karo sing dikarepke kok wis nyosor wae kowe. Dadi cah wedok iki mbok sing iso ngajeni karo awake dhewe ngono. Merga kowe kuwi bocah wedok ki ibarate upamane piring kuwi piring kaca, yen wong lanang kuwi piring-piring plastik ngono. Bocah wedok ki piring kaca, sepisan tiba pecah ter wis ora iso diengge neh ngono. Beda nek cah lanang iki piring plastik tiba bolak-balik ya panggah gila-gilu ngono lho. Banjur wong lanang endi sing kok karepke Nduk Dahana Sari? Diwalik rasane ya, Kakang. Yen manut pangimpenku priyayi mau saka kasatriyan Plongkowati ya kasatriyan Tanjung Anom, jenenge Raden Abimanyu, Kakang. Piye Abimanyu? Edan-edanan. Kutha Pandhawa tata kadiwisaya ngendriyaksa sara maruta pawana bana margana ong samirana lan marayang bonco bayu. Bonco bayu wisian pagulingan lima bareng aku kandha Abimanyu Kakang Goro Dahana kok mbranang sing dadi pasuryane. Ana apa, Kakang? Oh, Dahana Sari, Dahana Sari. Kowe aja ngukur borok lawas. Kowe ngerti apa ora? Abimanyu kuwi sapa? Abimanyu kuwi trah keturunan darah Mandura. Krana Abimanyu kuwi anake Dewi Sembadra. Sembadra kuwi adine wedok Prabu Baladewa. Dene Prabu Baladewa kuwi Nalendra ing negara Mandura. Kamangka sejarah wis nyeritakake negaraku utawa negara Paranghakni kene. Negara Paranghakni kene iki biyen klebu ke bawah wilayah negara Mandura sing dipimpin karo Baladewa. Satemah biyen negara Paranghakni bisa merdika dhewe, adeg negara dhewe. Dadi yen kowe kepengin gandeng asmara kelawan Raden Abimanyu sing isih kelebu trah keturunan utawa margane wong Mandura, padha karo iki mengko bakal mbaleni sejarah lawas. Ora wurunga negara Paranghakni kang wis merdeka iki bisa dadi gedhi bale wong Mandura. Aku ora sudi yen kowe gandeng karo Abimanyu Dahana Sari. Duh setyaning sun Gusti margiya lara asmara Rangu-rangu gong mangharang. Kakang, Kakang Goro Dahana, panjenengan apa ora tau krungu ana tetembungan tresna iku wuta? Tresna kuwi ora bisa dipeksa. Merga tresna kuwi uruping jiwa luhur. Yen mung gagas perkara negara Mandura lan negara Paranghagni tak kira nganti besok ora ana rampunge, Kakang. Yen aku kelakon sesandingan karo Raden Abimanyu malah tak kira bisa dadi jalaran rukune ing antarane negara Mandura lan negara Paranghagni kene, Kakang. Ora ana tembung rukun kanggo negara Mandura lan negara Paranghagni. Yen kowe rabi karo Abimanyu, sisip sembire luput katuranggane. Pengapesan utawa kelemahan saka negara Paranghagni malah bisa disebar ana negara Mandura. Wekasane negara kene bakal gampang dibedah karo wong jaban rangkah. Aku ora condong, aku ora rumojong yen si Adi Dahanasari bakal sambung tresna karo Abimanyu. Yah, yen pancene Kakang ora sarujuk ora dadi ngopo. Nanging Dahanasari yen wis kadung tresna wani nekate. Kapal ana mlumpat karanteo bakal medhot. Aku njaluk pamit ya, Kakang. Aku njaluk pamit ngupadi ana ngendi dununge Raden Abimanyu, Kakang. Lah, Dahanasari kendel nekat tenan kowe. Mawut kang katrajang ing Dahana Wadya. Sangkep keprabon perang kang obra markata. Bocah tumenggung. Kula wonten dawuh tinimbalan sinuwun. Kirapna, kirapna wadya bala saka negara Paranghagni. Saperlu nututi kang sarta ngupadi lungane adhiku Dahanasari supayane gelem bali mring negara Paranghagni. Surak gotong royong aja nganti lali. Nok-nok nggih. Amit madal pasilan do sinuwun budala dina iki bocah tumenggung. Ayo Oh, ya salah. Kowe lah salah. Hai. Ah. Hei. Ah. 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 Wah. Nira sang nahar pati lampah hira awon. Gina ora bek badaya yuwarakna nira. Sari sari om om om. Hyang Suksma mangadili nuwih payungana marang panjenengan ingsun ingkang angka sepisan ora liwat ngaturke rasa puja puji syukur kunjuk marang purbaning Gusti kang maha welas kang sarta asih. Awit ya mung panjenengane kang wis paring keslametan lan karaharjan tumrap para umat kang sumebar aning jagat raya, utamane marang para warga gung ing negara Ngamarta. Yayi, Yayi Werkudara Yayi. Marep kakangku ana dawuhmu apa? Adhiku Yayi, adhiku kembar. Kula wonten dawuh Koko Prabu, kula wonten dawuh Koko Prabu. Sawetara padha dikepenakne anggonmu padha lungguh ya Di. Awit pun kakang durung bisa wawan pangandikan kanthi pratitis kelawan siyadi jalaran jalaran kalungguhan sakmengko negara Ngamarta kerawuhan tamu agung. Pepundhenmu ya pepundhenku saka negara Mandura, dalasan para pinisepuh saka negara Ngastina. Iya. Sasana saha wanci tak aturake marep kakangku anggone manembrama marang rawuhe pepundhen lan pinisepuh. Matur nuwun Dimas. Duh Koko Prabu, Koko Prabu jejimat pepunden kula donya prapting delahan Koko Prabu Mandura. Sami wilujeng rawuhipun jeng Koko Prabu Baladewa rawuh wonten negari Ngamarta mriki duh Koko Prabu. Weh ladalah. Nirbaya nirsangsaya awit panguwasaning Gusti ingkang akarya jagat lampahipun keng raka ing Mandura mboten nyandung sambi kala setunggal menapa kinanti karaharjan kang sarta keslametan Yayi. Duh Koko Prabu, sakrawuh paduka jeng Koko Prabu kula ngaturaken pasegahan panakrami pambagi mugi kunjuk. Alah inggih Yayi, inggih. Dahat katedha kalingga murdosih panakraminipun Yayi Prabu Puntadewa ingkang rumentah dhateng pun Kakang ing Mandura. Kosok wangsulipun Yayi, kosok wangsulipun puja pangestawanipun pun Kakang Kewala mugi konjuk wonten ngarsanipun Yayi Aji ing Ngamarta. Inggih Koko Prabu, gorawalan anggen kula mundhi kapetekaken wonten ing Jojo rumeketing wardaya miwah ana rah daging kayuwanan. Mboten langkung sumangga kula dherekaken lenggah ingkang kanthi prayogi duh Koko Prabu. Matur nuwun Yayi, matur nuwun. Karaos mboten kirang sekeca lenggahipun Kang Raka ing Mandura. Anggenipun sowan marak mangarsa wonten ing pendhapi agung nagari Ngamarta ing dinten ri palenggahan samangke. Sak sampunipun jenak ingkang samya pinarak, jenjem ingkang sami sumanggem, kejawi saking menika duh Koko Prabu. Koko Prabu Baladewa andadosaken kaget garagapan raosing manah kula. Nyuwun pangapunten menawi wonten kekiranganipun gupuh lungguh suguh kang sarta aruh. Awit anggen paduka rawuh wonten ing nagari Ngamarta mboten paring cecala langkung rumiyin. Menawi mboten mokal, menawi mboten wonten babagan ingkang wigati dene kawis tingal rawuhipun jeng Koko Prabu Mandura katon sumengko pengawak bajra sigra kang mawa gita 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 kang amengku kagati. Paduka Koko Prabu Baladewa rawuh wonten negari Ngamarta sarimbit kalian Bapa Durna lan Paman Patih Harya Sengkuni. Duh Koko Prabu jimat pepunden kula donya prapting delahan. Winalik raosipun kula pun Puntadewa, winalik raosipun kula pun Suda Dwija Kangka. Kendhih kemrungsung ing galih kesuk panata ing kalbu, daya-daya kula Puntadewa kepengin mangertos wigatining perlu jeng Koko Prabu kepareng rawuh wonten negari Ngamarta ingkang sarimbit kalian Bapa Sukalima kalian Paman Patih Harya Plasa Jenar. Permara reh mangusomya ngambrengang kadi karunaning kaswasih ring marga hamaletgung risang gandha mastrat maca leng-leng lalu manguladi surya mangrangsang wayah surya mangrangsang wayah umyus amara wayahanto. Inggih Yayi, Yayi Puntadewa mugi kawuningan. Kula bidal niki wau mboten bidal saking negari kula negari Mandura, nanging kula bidal saking negari Ngastina. Mila kula sarimbit kalian Bapa Durna lan Paman Patih Harya Sengkuni. Lah, apa ta wigatine perlu kula sowan wonten negari Ngamarta? Inggih awet kula ditangisi kalian Yayi Prabu Duryudana Nalendra ing negari Ngastina. Yayi Duryudana sambat kalian kula awit sapangi negara Ngastina ketaman pagebluk Mayangkara larang sandang larang pangan. Ugi ketambahan kathahipun bencana alam ingkang animbrung wonten bumi Ngastina. Wiwit saking bumi horeg banyu segara ingkang mumbul wonten daratan kang sarta gunung ingkang anyembur lahar. Sedaya kala wau mahanani negara Ngastina. Mawut kahananipun mila Yayi. Sakmangke Yayi Duryudana sakurawanipun butuh bantuan saking paduka Yayi Puntadewa sak pandhawane. Duh Koko Prabu, wonten dawuh Yayi. Menawi babakan sakehing pagebluk kang sarta awising boga kang sarta wastra niku mboten ngemungaken dhateng negari Ngastina kemawon. Ananging negari Ngamarta inggih sami nampi pacoban ingkang gegirisi kados mekaten kala wau Duh Koko Prabu. Lho, dados kahanan negari Ngastina sami kaliyan kahanan negari Ngamarta mriki Yayi lakar kados mekaten duh Njeng Koko Prabu. Pagebluk dereng saged sirep negari Ngamarta ketaman pacoban inggih menika Ngamarta sakmangke nembe kelangan geden-geden. Tuh, sing ical napa Yayi Prabu? Ingkang ical nuwun inggih rayi kula panengah Pandhawa satriya Madukara pun Janaka utawi Arjuna. Yayi Janaka sampun tricandra utawi 3 wulan laminipun murca saking negari Ngamarta menika. Yayi Janaka ilang, Yayi Arjuna murca lakar kasinggihan Duh Koko Prabu. Lah kalah, ya jagat dewa Bathara jagat Pramudita. Mekaten Yayi, mekaten. Sakmenika Yayi Duryudana nampi wangsit saking dewa, mbok menawi negari Ngastina saged pulih kados wingi uni, yen to saged mboyong wujudipun jimat jamus kalimasada. Yayi, paduka Yayi Puntadewa menika kondhang kaonang-onang kajara saindenging jagat raya. Nalendra sing sabare kliwat ukur. Tur toya duweni watak ora mentalan. Aja to mung bandane, nyawane bakal diwenehke yen to pancen ana sing bakal njaluk. Mila saking menika do Yayi, kula nyuwun mulunging ati paduka Yayi Puntadewa. Mboten ketang sewulan, mboten ketang 2 wulan. Jimat jamus kalimasada badhe kula ampil wonten ing Praja Ngastina. Minangka syarat pulih lan waluyaning kahanan negari Ngastina ingkang samangke nembe ketaman pagebluk Mayangkara. Inggih namung wonten asta paduka kanthi pancatan jimat jamus kalimasada. Kahanan negara Ngastina saged maluya jati, jati temah nirmala Yai Prabu. Leng-lenging driya mangu-mangu mangun gong kanduhan rimang lir lena tanpa kanin ing lir lena tanpa kanin ong yen tamtu lusa yen tamtu lusa mengko sang dyah utama ing lahing kono to wau lagya eca kang nedheng wawan pangandikan kasaru geger paseban jaba gegering jawi labet pisawananira petruk kantong bolong repepeh repepeh gawe cingak ingkang samya mulat. Lagi cowawan sabda horeng kang samya sumewa gegering panggilan kata samya naraka wonten wirata mata ong ong Iku saknyatane gonjang serat winangun mung kermana luri rinadya muni rinandya direngen rasakan priyasi amrih sesindenan kaprah mati jalan suwe-suwe manuju brata bangkit akeh manggih sigra saya rabda sumandhing kaline Hanjerah kang puspita harum kasiliring samirana mrik Om Sekar Gadung Go Ngas Gandanyo ing maweh raras renaning driya Om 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 Amit pasang Kalimantabik pisowanan kula sinabeta ing ila-ila duni dumawaing tawang-towang. Sinuwun, sinuwun ing Ngamarta nyuwun sewu. Sowan kula nglemah bengkah nyela-nyela ngabyantara wonten ngarsa paduka sinuwun Prabu Puntadewa. Petruk padha becik sak tekane kantong bolong ana praja Ngamarta. Nggih, awit pangestu paduka sinuwun ing Ngamarta, sowan kula winantu ing berkah kawilujengan Ndara. Keparenga kula ngaturaken sembah pangabekti konjuk wonten sinuwun Prabu Puntadewa. Iya iya Petruk, wis ndak tampa ora liwat pangestuku tampanana. Nggih, kula pundi mugi andadosna jimat. Sinuwun, sinuwun ing Mandura ngaturaken sembah pangabekti sinuwun. Iya iya Petruk, wis ndak tampa dikepenakne anggone padha lungguh. Inggih sinuwun. Ndara kula njodipati bekti kula katur nggih Ndara. Wah. Iya Petruk dikepenakne anggone padha lungguh. Inggih, nggih ngestakaken dawuh. Gong, adhiku Bagong. Apa Mas? Mbok ngaturne bekti to, Gong? Ngaturne bekti karo sapa? Hayo karo sing duwe omah to ya. Sinuwun Prabu Puntadewa sembah pangabekti kula konjuk wonten sesembahan kula sinuwun Prabu Puntadewa. Iya iya Bagong, dikepenakne anggone padha lungguh ya Bagong. Inggih, nggih Pak Jan. Suguhane banyu mili ya, Truk. Iya. Prabu Puntadewa iki wong sembodo, Prabu Puntadewa iki wong sumbut. Lah iya to. Jan tenan awake dhewe lagi tekan kene iki Jan. Karo panitia-panitia negara Ngamarta ki nyek yuguh. Suguh gupuh lungguh aruh ndak nguciwani ya Mas Petruk. Ah iya, heeh. Jan panitia negara Ngamarta ki cokat cakut rengginas trampil. Oh ngono. Heeh. Trampil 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 panitia kene iki. Kok kowe iso ngarani trampil-trampil? Mau wedange disugone ning aku, wedang rong tak ombe iki wis diundur lho, Truk. Ah iya. Oh, ngawur. Kowe iki aja crigis, kowe iki aja mbeling. Lah nyatane kuwi diijoli sing anget. Lah iya diijoli sing anget. Ndara Werkudara sembah pangabekti kula konjo nggih, Gus. Bagong iya ora liwat pangestuku ditampani. Nggih, kula pundi dados jimat gesang kula. Sinuwun Mandura Prabu Baladewa dibekteni, Gong. Piye? Sinuwun Mandura Prabu Baladewa dibekteni. Ora sudi, Truk. Aku ora sudi. Ora sudi eman-eman cangkemku, Truk. Ngapa kok ngono? Aku ki nek enek adegan wayang ngene iki aku wis hafal. Hafal piye? Iki engko kok awake dhewe mertamu, awake dhewe kok medhaya, ha? Medhaya ning negara Ngamarta. Siji enek Prabu Baladewa, loro enek Pendhita Durna, telu enek Sengkuni. Iki engko keri-keri mesti enek gegeran sak nomer iki engko mesti. Aku ki kulino ndelok wayang kok. Wis ndang matur apa butuhe ngono wae. Petruk ana wigati apa dene Petruk Sumawana Bagong sowan ana sitinggil negara Ngamarta kene. Inggih, cekak aos kemawon nggih sinuwun. Ngaten, bares mawon nek jamake wong aluhur, Petruk niku dinuta. Ning gandeng sing ngutus kula niku mung sak Bapak Semar, kula cekap dikengken kalih Bapak Semar ngaten mawon. Kowe dikongkon napa kelawan Kakang Semar? Ngaten nggih sinuwun. Kula wau enjing jagongan kalih bapak ditimbali Truk rene ya. Ana to, ana apa to, Pak? Kula nyauri ngaten. Bapak ngendika, kowe dina iki tak kongkon mara ning negara Ngamarta, matura ning Sinuwun Prabu Puntadewa mbok menawa bapak arepe nyilih jimat jamus Kalimasada. Kula kaget. Kula nyauri, nyilih jimat jamus Kalimasada arep didamel napa to, Pak? Kula nyauri ngaten. Ngene, Truk, bapak ngendika malih. Jimat Kalimasada arep tak nggo syarat, arep tak nggo sarana amarga bapakmu iki bakale mbangun desa. Jan aku gumun setahun jembleng serendeng, Truk. Apa? Gumun karo bapak iki. Bapak dhewe mangan sing mikir arep dadak mbangun desa, rika-rika arep mbangun desa. Heeh. Rokoke njaluk kancane lho. Bapak, Bapak Semar arep buka WA-e tetring kancane lho. Dadak arep bangun-bangun desa apa? Wis meneng iki tak deplok sirahmu ta. Ngaten, Sinuwun. Kula lajeng tanglet kalian bapak. Bangun desa ki maksude piye to, Pak? Bapak semaur wis ora susah kakean takon. Saiki enggal budal nyang Ngamarta ngejak adimu Bagong. Siap, Pak. Kula ngaten. Ya ta? Mila Sinuwun. Kula sowan wonten ngabiyantara paduka Sinuwun ing Ngamarta. Mboten sanes kula badhe nyuwun mulunging penggalih Sinuwun Prabu Puntadewa. Mboten ketang sagebyaring caleret. Kula badhe ngampil wujudipun jimat jamus Kalimasada minangka dados sarana Bapak Semar anggenipun badhe mbangun desa. Bangsat elek Petruk madhep rene. Cumangkah anggrus rusumbar lindu bumi gunjing gumaludu guntur ketuk umup kang jalanidi. Truk, ana apa, Gong? Aku meling karo kowe, aku wanti-wanti karo kowe ya, Truk. Bagong meling apa, Bagong wanti-wanti apa? Nek iki engko sida geger tenan, Sengkuni sing jotosi ben aku ya, Truk. Musik ta? Kok sewajake guthing to karo Sengkuni. Patih bejijat senengane dadi provokator, ipat-ipat aja nurun anak putu. Wayang sakotak paling tak getingi, paling tak sengiti, paling tak anyeli iki Sengkuni, Truk. Sebabe apa to kok Bagong kok gething karo Sengkuni? Biyen bojoku tau dikeloni Sengkuni kok, Truk. Wah, ngawur lah bojomu geleman kok, Gong. Lah pas butuh ya aku lho. Sak butuh-butuh wong bojo kok didol. Mangkel aku. Lah ngono mangkel. Enten napa sinuwun Mandura? Sumrupa. Sekamu mapan ana negara Ngamarta kene madha karep karo kekarepane Prabu Baladewa. Maksude madha karep? Kawruhana Petruk. Tekaku mapan ana negara Ngamarta kiyi ya bakal nyilih wujude Jimat Jamus Kalimasada. Kinarya usada negara Ngastina kang bakal samengko lagi ketaman pagebluk Mayangkara. Mula kowe aja madan-madani kekarepane Prabu Baladewa. Sing nembung arep nyilih dhisik ki aku. Mara gage kowe mulya. Heh? Omongo karo bapakmu Semar yen Jimat Jamus Kalimasada wis disilih dhisik karo Nalendra Mandura Prabu Baladewa. Kowe duwe dhuwit gawe mulih apa ora? Yen ora duwe dhuwit tak sangoni kowe gek ndang minggato. Aku sepet nyawang raimu. Kowe dirupak-rupakne lho, Truk. Kok nggur meneng ae? Innallaha ma'as sabirin. Wong sabar kekasih Gusti Allah. Walalah, kowe kok ndalil barang. Oh, piye to Mas? Santrine Mudin Sombron iki. Ngaten sinuwun nyuwun sewu. Sowan kula mriki mboten wonten niat padha karep kalian kekarepan paduka. Niat kula murni diutus kali Bapak Semar supados ngampil wujudipun Jimat Jamus Kalimasada wonten ngarsanipun Sinuwun Puntadewa. Aku ya dikongkon, dikongkon Yayi Duryudana Nalendra Ngastina. Lah rek ngoten, pangkat sampeyan karo aku niku sami, pangkate padha-padha kongkonan. Dados sampeyan nek badhe ngusir kula niku mboten berhak. Wong padha-padha kongkonane, padha-padha tamune, padha-padha ngombe wedang sak gelase. Lah wong sing duwe omah ora ngusir kok sampeyan kok lancang arep ngusir Petruk. Petruk. Jimat Jamus Kalimasada kuwi mung siji, bakale disilihke ning aku dudu kowe. Upamane disidane disilihke teng sampeyan, kula nggih mboten ngertos. Karo dene kula niki teng ngabdi Sinuwun Prabu Puntadewa. Kula ngabdi dhateng para Pandhawa. Niku pun suwi, niku pun dangu. Arep dikaya ngapa lan kepiye? Pandhawa niku mboten saged nglalekke perjuangane wong cilik kados kula niki. Prabu Puntadewa sak pendhawane iso duweni derajat pangkat, iso dadi pejabat, ya mergo didukung karo wong cilik. Tur Pandhawa ora tau lali karo wong cilik. Niku pemimpin hebat, niku pemimpin sing jos. Beda karo pemimpin sing elek. Sadurunge nyalon gayane nyedhaki wong cilik, nyumbang kono, nyumbang kene, bareng wis lali, bareng wis dadi pemimpin lali karo rakyate, sumbangane mau dijaluk neh. Tambahi, Truk, tambahi apa? Matane picek. Nah. Ben marem. Gak oleh omong kasar ki ning negara lho kok. Pripun? Sampeyan Prabu Baladewa niku dadi pejabat mergo dipercaya karo wong cilik. Mula aja nyepelekke karo wong cilik. Ambak Petruk niku wong cilik, Petruk ora tau nglanggar hukum. Petruk tetep taat karo aturan negara. Buktine Petruk ya tetep bayar pajak. Lah pajeke rakyat niku nggih ndamel mbayari pejabat, didamel mbayari wong-wong kaya sampeyan niku. Tunyu cangkeme Truk rasa kesuwen. Sabar, sabar, sabar to, Gong. Kowe mau ngandani sing kon sabar kok malah kowe sing muring-muring. Kowe aja melu-melu iki urusane Petruk. Sisan gawe rame sumbutke karo biayane, Truk. Yo. Niku lho sinuwun niku. Pun tok sedaya niku kari ngenteni keputusane Sinuwun Puntadewa. Upama Sinuwun Puntadewa sidane nyilihke dhateng jenengan, kula nggih mboten masalah, no problem bagi Petruk. Kula tak sing ngalah. Upamane Jimat Kalimasada disilihke teng Petruk, sampeyan ya kudu nglenggono. Petruk, dalem. Ora iso, kowe kudu minggat tekan kene. Mboten purun, minggat. Mboten purun, sakniki mboten purun, mengke nggih mboten purun. Sing duwe omah wae ora ngusir kok sampean badhe ngusir. Petruk bosen urip yajian. Praja montap lir kinetap. Duka yayasine picaca bang mawi wengis. Gumejot padoning ladine trandit ngundarandir. Ing desmalaning rat leketeking jagat gelah-gelahing bumi panusmring dajelanat sukertaning bawana. Petruk yang satelek kowe. Cekak cukupe Petruk wani karo Prabu Baladewa apa ora? Lho lho lho, kepeksane kula nggih wani kaliyan jenengan. Kepeksane lho nggih. Arep dikaya ngapa lan kepiye? Laire dhisik Petruk timbang Baladewa. Sampeyan jamane isih cilik, jamane isih dadi Kokrasana sing momong Petruk lho. Sing ngedusi Petruk. Bareng saiki dadi wong kondang kok sewenang-wenang kalih kula. Tegese kowe wani karo Prabu Baladewa. Lho lho, ilang wedine kari wanine. Nek ngono metu njaba. Nyapa tok ning njaba tok ning jeroe penak. Apa to Gong apa? Iki lho gegerane. Oh, gegerane. Omonganmu rusuh. Kepeksane kula nggih wani kali jenengan. Ayo nyododon didora enteni alun-alun negara Ngastina. Alah kesuwen Petruk iki mau. Lele. Sumelele ambrek kandel putu raja gelongku. Woi, Bagong ora ajar. Nyuwun pamit sedulur. Dadi adara-dara miturut anut sumarah mring Gusti. Dene sidi miwang utama ong baninta ing praja ngadil bejo dadi bandara. Rinerepan mring pra abdi ing kahanane ora mendho ning malah sangsaya andodra yayi. Aja wasu melang rasamu purba wasesa pasrahna marang aku Werkudara kang bakal jumangkah, Werkudara sing bakal kumrembyah misah ing antarane Kakang Baladewa lan Petruk kantong bolong. Iya ya Di, aja ninggal kawaspadan pun Kakang bakal manjing ana sanggar pamujan meminta purbaning Gusti baya sapa kang pantes lan mentes diampili wujude jimat jamus kalima sada. Iya Yayi kembar, Yayi Nakula kang sarta Sahadewa. Kula wonten dawuh Kakang Mas, kula wonten dawuh Koko Prabu. Mugi antuk pengasih saka Gusti Kang Maha Asih. Bubarna kang padha gantung seba, pun Kakang arsa kundur hangedaton Yayi. Nun inggih dhateng sendika ngestaken dawuh, ngestaken dawuh Koko Prabu. Sagebyar katalika wau. Wis paripurna pangandikane Sang Buminata Prabu Puntadewa Giya Jengkar arsa kundur hangedaton. Bawane, bawane Sang Nalendra wis tanggap ing sasmita. Sumamber.